tekan gara-gara iki ati iki saya ayem. Merga wis tabuh kalih mangke setengah sekawan menika dipun jangka sampun paripurna. Awit menawi ngantos nek nganti kesuken mongko-mengko para-para bapak-bapak sing kepareng arep nginep ning hotel Persona iki nek nganti setting krembyah ngene iki ora prayoga. Mula sesuk-esuk iki wis nampa tamu-tamu. Wis resik. Malah iki mau ana sing Pak Tommy ya jam 3 enggak apa-apa ngono iki. Ya ora ana sing dawuh jam 3 ya ora ana gaweanku. Engko menawa dipercaya ya ora masalah. Saya esuk saya kepenak kok rampung. Matur sembah nuwun dateng Persona Hotel Tugu ing sampun keparani mbali dateng Petruk. Wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih. Ayo tur ya bekerja sama karo Dinas Perdagangan nek ora kleru penggadean. Wah kleru penggadean ing sampun sesarengan makarya kalian Persona Hotel nimbali dateng Petruk sak rombongan dalu menika. Wonten ing halaman Persona Hotel Tugu Ngayogyakarta. Wah sesuk ya bakal ngenteni wahyaning mangsa kala nang Persona Hotel Malioboro. Karepku ki nek ngene iki ora mung terus ming pisan tok niki ya setahun pisan. Men supaya hotel saya rame. Apa-apa ki nek di anu apa jenenge nanggap wayang iki mesti apik. Toko nek muni buka pertama nanggap wayang. Arep tokone cilik. Kuwi engko iso dadi gedhe. Katon diragati ngono wae. Apa-apa ki pokoke mesarmu apik. Nggih, matur nuwun. Ugi matur nuwun dhateng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat ning sampun dadi Pak Tommy ya taren karo matur karo Gusti Bendoro Yudaningrat. Terus Gusti dawuh aku, "Mas ngumayang teng Hotel Persona." Siap. Didhawuhi mesti semerintil. Njing napa Gusti? Njing Juli. Oh siap goleke tanggal. Dilala kok ya isih ana sing selo matur suwun. Ya dinggo seneng-seneng. Ayo Lek Marwata isih kepareng lenggah. Wah wis kerekel-kerekel gerayah-gerayah. Nanti sampean mau. Kowe mau? Heeh. Ayo ning kamar kecil. Iso apa mbunakke? Ora iso wong alate keri. Kok alate keri piye? Ya ora iso kok ora iso piye. Kene iki rak serba modern kok kene iki. Ora biasane sampean yo ning kali bedhok kae kok. Ora apa-apa karo cedak kali kok mbangane kowe. Lho, ayo aku yo nang omahku wis saiki apa-apa modern kok. Alah maune saiki iso ngono. Sumbarmu kok iso dilat wedi abang. Mau nek ora ngerti jak nang hotel ngono, bingung bareng arep pipis. Wih, lampune murup dhewe. Ora ngerti bul kulkas sing suwi mlane kok murup dhewe. Nggih, matur. Iki Gusti ya isih lenggah. Mana Gusti penarak mula jarene simbah dhisik iki wong melek karo wong luwe iki ampuh wong luwe bener kandhamu mau nek sing jenenge gelem nanggap wayang iki wong jenenge direwangi wungon sedalu natas. Lho iya, Kuwi wong ora kena santet, ora kena teluh, ora kena tenung nek gelem melek sewengi natas. Iya. Ning positif. Lho bener Lek, nggih. Nek melek sewengi karo ngoyak-oyak babi yo. Lho kok ngoyak? Lho apa ana mangsa kaya ngene kok ana babi iki? Ya ana. Maksudnya piye? Apa berburu apa piye? Iya. Babi kampung barang ngono. Oh, babi kertu to? Ah iya. Oh, aku nek kaya ngono kuwi adoh aku wis ora. Ada wong ki lunga saka omah lemu main kok dadi yo. Ora maksudnya aku kaya ngono kuwi ra kenal. Ayo saiki ra peraturane perjudian ki sawise ana perubahan utawa amandemen iki luwih abot. Dilarang wong ora ana kok wong uripe mulya perkara main ki ora ana. Tur alhamdulillah aku kok diparingi ora iso. Lho kuwi lho tak aku matur nuwun Le. Aku ora iso tenan bangsa kaya ngono kuwi. Karo aku. Dadi omahku reget upama ana dosa permainan ki udu aku. Iki cedhes-cedhes iki. Iya, ini kowe maiti. Ora maiti ya mung
Mes supaya kanca greneng-greneng ngono. Ayo kuwi jenenge mendukung kejahatan ki ya kena le, ra kena. Ya kena ora kena piye senengane nek omong. Tegese nek mek go greneng-greneng kena. Nah, aku senengane ngono kuwi kok ya. Ning ora entuk nek main totokan ku ora entuk. Ora entuk. Iya. Nek simbah dhisik ki ya pinter e. Pinter piye? Kanang kabeh ki dhisik disaput nganggo tembang to. Heeh. Kertuhe iso ditembangke. Gak iso. Piye kartune tembang? Ana Cina gendong lintrik. Munggah pasar pegunungan sangune picis rong kantong. Roro tengkek sesodoran kelejo katon kumawang. Kucing kering kisat kisut wayah tambur ngerok jaran. Iki. Ketok nek pakar banget kowe iki. Kowe iki bola-bali tak kandhani kabeh iki maca. Oh iya. Literasi kuwi penting. Kaya ngono kuwi simbah dhisik eling nganggit ya ora ngawur. Mula tembang-tembang dhisik iki dilambari nganggo prihatin seprene isih golek pangan anak putu. Oh iya. Kaya ning nek tembang kaya ngono mau ya ora pantes ditokke kok ya. Ana ning jero sumuk. Kalah aku nek iki nek mangsane serius-serius nek ndagel-ndagel tak aku mau nek ndagel. Lah tugasku apa? Engko nek aku ora lucu bengoki. Oh iya. Lah aku ki mek ngandhake kepiawean simbah-simbah dhisik. Bener. Kabeh sora tembang, mula gawe tembang iki ra angel. Tembange guru lagu, guru wilangan. Heeh. Ulon sukon. Bener. Titipolo, titipodo. Oh iya. Malah sampean malah pono babakan tembang. Lah ngapalku ya sore mau gian aku. Sesuk ya wis lali biasane. Dicentek iki lali. Nah ya ora apa-apa, ya sesuk anu meneh nek Pak Tommy wayangan neh. Setahun meneh kowe mau njaluk. Lah iki wis mau wis aku wis matur kok Pak Tommy nek nganten iki ya setahun pisan. Dadi rada siap-siap ngono kok. Ayo kesuwen jane. Lah njur pira? 1 semester pisan ngono dadi setahun pindho ngono iki. Nggo ngakrap le prihatin tenanan ngono. Wani nek pindho ki ya genep ora apik kaya. Aku Goleki ganjile 3 sasi pisan. Ketoke kaya cocok kuwi aku. Apa saiki dijaluki DP-ne sik apa? Kok njur dijaluki DP-ne sik. Ya ora apa-apa. Kuwi lho aku sing gumun karo simbah-simbah dhisik ngripta apa-apa diripta. Nyatane saiki tembang kaya Kutut Manggungi wiwit awake dhewe dulung lahir. Wiwit Lek Parman Keng Rama. Seprene ya sik dikersake, dimirengke. Nek sing saiki iki angger metu anyar viral sedelet ilang. Iya. Mongso judule meden-medeni bangsa apa judul? Tali Kotang ngono barang kuwi. Ya iya. Aku mek Tali Kotang kok dipamerke. Mbok sing diwadahi mesti ngono ta kowe? Ora, isine maksudku ngono lho. Kok diwadahi. Ta? Iya bener kok ya. Rampung, iki Kelinci Ucul karangane Pak Narto Sabdo. Seprene isih kena nggo golek pangan putra wayah. Isih. Campur sari mlebu, koplo mlebu, remik mlebu. Tegese iki awake dhewe menghargai rintisan beliau-beliau sing wis karya beliau-beliau. Sing wis wargi. Mula jane nek nembang kaya Kelinci Ucul niki jane cukup disebutke iki karangane sapa, anggitane Ki Narto Sabdo. Ngono kuwi jane wis menjunjung derajat beliau lho. Iya. Daripada orang ngomongke mongko sing jeneng Kliuncul saiki ngopeni penyanyi pira wae. Iya. Kuwi mongko sak tanah Jawa. Heeh. Ayo. Iso Sri Uning. Nyatane Sri Uning anyar ya? Anyar kuwi karyane Pak Sukron. Ki Haji Sukron Suwondo. Nggih. Ya. Iki ndirala ya ana nawala Lek. Ayo. Nyuwun lagu Sarung Jagung kalian Kelinci Ucul pas saking Puja Kesuma Palembang. Weh. Kuwi liwat streaming. Ora, iki liwat nawala mi piyayine mesti rawuh mrene. Dilalah pas kundur ning Jawa terus pas ana wayangan saking Palembang Bapak Priyo Yitno. Oh iya, iki apik iki. Ya diaturake karo sekalian ben selak engko panjenengane mbok menawa selak kundur reng apa? Kene ndang metu kene. Oke. Siap. Ki aku arep nembang Sarung Jagung apa Kelinci Ucul. Ya
Ya sing galik-galik sike sing kepenak sarung jagung. Sing kepareng nyekar sapa? Coba anakku wedok Agnes iki. Ya. Men ngancani Pak Di Marwata, Lek Marwata. Pak Di ya ora apa-apa, Lek Marwata ya ora apa-apa. Waton aja Heeh. Sale? Ayo ndok kenomen nek Om ya. Lek ki ya Om e. Lah iya ning sebutane iki rak wangun Lek mbangane Om. Disesuaikan karo raine ya. Heeh. Kaya ora patut nek aku Om ya. Lek. Lek wis apa aku ya seneng lek kok. Putuku tak ngundang ora entuk muni. Iki Yang, ampun Yang. Mbah mawon, Mbah Hoto. Oh, dodone icek ngono, aja ngono. Galang mit Ora kasar, ora keras-keras. Ayo kana ngancani. Ayo. Oh. Agnes mau nikah. Wis nikah iki. Men kaya artis bu kota. Nah iya. Nek iki bawa suarane wis pokoke sindenmu ora ana sing nolak. Piye? Sindenmu ora ana sing nolak. Berarti karo sing pojok barang kae gelem kowe. Aku tak leboki nominasi wingi jare kowe kae Prasti mau malah Gusti ngersake kon joget kae mek metetek ning pojokan wae. Oh, wis siap engko dikon joget. Nggo nyegrek swasana. Iya. Ya, sarung jagung sik, Nok. Heeh. Dibawani sike terus tibake sarung jagung. Ya. Bawane napa? Sakarmu. Ya nek kira-kirane iwak peyek bawane. Iki mboten masuk. Oh, sarung jagung kok iwak. Ya ya iso milih dhewe to, Dek iki. Profesional kok. Dandang gula banjet ya iso. Ya, wis katuri kok. Ya. Ya. Yogya Niro Suarane kaya Prastiwi. Ora suarane kuwi pancen dedeg piadege padha. Persis Pras. Buginitik. Kang para Jure Ya, suarane apik, sone mendukung. nggih. Murah sone iki 1 yuta seprapat semene iki. Isone sapa sayuta seprapat wis kaya ngene iki. Aku ki entuk ora semono. Ayo ora entuk. Ya ora usah nesu ngene, ora entuk lek ngono rampung to kowe iki. Ngregani ngawur wae kowe iki. Dalang ki sok gampang darah tinggi nek ngono kuwi sing ngome gari diwangsul kepenak wae. Pira to tombo nek arep ngajeni karo wong tuwa ora usah dadak ngegas. Oh nggih, ya. Ngono. Alon-alon. Lek aku arep ngabekti sok kapan meneh. Lek aku arep ngabekti sok kapan nek ora dina iki karo sesuk Sesuke keri. Ya ora kok. Semenan. Ya. lamun bisa Sami do ing ngene cari made in rombong aku tenan iki. Iki le nyemelu aku ke kelas 2 SD. Iki. Ah iso. Ya syukurlah. Biyen yo arep menyang-mayang ki tak dusi barang. Saiki arep tak dusi angele ra jamak-jamak. Malah jare arep ngedusi kowe Dek iki. Marahi ta kowe. Kowe wong tuwa marahi lho kowe pisan. Aku malah sing ngombenge aku ya tau nekke ngono kok pas karo ikakku ngene. Kuwi dek cilik tak dusi ya lek iki jare kowe arep didusi lek kowe muni ngono.
Bareng dibales nesu. Nesu niki aku mau sore nesu tak eleke gelem saiki kowe nesu bareng bengi. Ora aku ora nesu. Kesel nek tekan gara-gara niki rasane wis awake iki ting creneng kabeh kae. Ah resiko tugas sih ora masalah. Ah ora masalah, tetep tak niati kok. Ah iya, karang omah ya diarep-arep ya. Ah iya. Adem ono. Nggih asrep jenengan asrep mboten Mbak. Adem, mbak ngekep aku. Piye to kok guyu? Mengke terus anget. Ora kecocok ngekep aku kok ora kudu ngono simbah. Kata-kata Jawa ki angel. Angel. Ngekep aku, ngekep aku ngekep. Aku. Rasa ngekep aku nek ngekep kuwi kecocok kowe. Sami nggih kalih Pakku. Padha. Ya mung ra ana payunge. Aku iki tak unekke sok tau ya moh. Apa nek ngekep aku mesti kecocok? Ayo iso to. Ora iso nek ngekep saka mburi. Malah aku Kecocok apa? geger Wah. kena kulmbeng. Cek kelingan roti kulmbeng yo. Pasar Godean iki ono. Apa? Roti kulmbeng. Kulmbenge apa? Kuwi jane asline saka tembung kolomben. Biyen roti biyen zaman Londo ketelen yo roti kulmbeng. Oh. Tembung iki nek sing dhisik asing kan yo mesti mingset saka pakecapane. Kaya Purwodadi kono sing nyegat bis jenenge dhisik Tuan Demetos. Nek nyegat bis nang kono dhisik. Ketela ya Tuan Demetos. Apa? Nyegat bis kono ning Tuan Dase Atos ngono ku ya ono. Oh. Servet dadi serbet. Mane kan basa Londo. Gitu. Gobek sodor, gobak sodor. Oh lah malah open lho. Ya open karang golek pangan kok. Anteliro. Bangane didhisiki kae. 15 yuta kok mung dikulaki gobak sodor. Lho kuwi pengalaman no. Aku mau tenan kowe ngelakoke mbok wetengku lara. Ora mergo wayange. Mergo sapa? Delok raimu ki ngene-ngene. Aku ora meng kowe iki anggere aku metu sinden ki siap HP kabeh. Ayo tenan kok. Do ngrekam kabeh kae. Aku kuwi njur mikir walah le anakmu kok jebul dadi kaya mengkono. Kaya ngerti Kridasana barang. Atiku ki grantes jane. Walah golek pangan tekan semono to ya. Bare wangi kaya ngene ya mergo goleke pangan doting cengungus-cengungus apa. Iya. Ya. Ana sing kono kok. Siji mung ngamangan. Kancane do nyambut gawe ming slonjor ro mangan wae. Kene nganti direwangi. Iya. Ae kowe aja ngecep Ora Biyen tak jenenge Sukini. Sukini nganti mlebar tekan ndi-ndi sak seluruh Indonesia iki. Nek aku mayang mesti nang SMS. Mangke didalke Gusti Yuda. Kuwi nek sedih nang omah setelane ming Sukini kuwi. apik sakale penghayatamu total. Anggere lambeku ketok terus muni, "Ki, cangkeme dalang iki, cangkeme dalang iki." Arang penghayatamu ki total kabeh iki sing larang ki nggon rasa kok. Nggih ya. Angger dilambari rasa sadurunge lambe muni rasa wis muni. Jan ceneng ya ampun, ya ampun. Kok celiliten. Ciliden apa? Nangka. Ora ono kok. Ora ono bunga. Ora ono dodol nangka. Ono. Ngendi? Kuwi apa cedak Telkom? Ora ono. Wah aku ki survei nang kono kok wingi. Ayo terus nduk aja gagas omonge Pakmu. Sasrabau ing maes pati
Sing jane ya nglakoke ngene mau ki asline ora ming anu terus dilakoke. Aku ya survei lho, Le. Oh iya. Oh, tenan iki. Ngendi? Asli iki ora goroh iki. Iya. Biyen zaman ana sekaten. Oh iya. Anggere sekaten tutup, kuwi ngarep kantor pos ku akeh tenan. Kuwi aku mbiyen sok tengok-tengok nang nggon becak sing ora kanggo ngono kuwi. Delok le do omongan kuwi tak prakteke nyatane ya iso marahi entuk dhuwit kok. Iya. Wis tenan nek kuwi sekaten to kuwi. Kuwi ana sing wedok tenan yo. Ora tak dongengke wae. Kowe mesti lelakonmu. Ora. Aku mulo tok nyek-nyekke merongo suntune jepat jal apa? Waja miruda ora nesu. Lho buktine mangan jagung ya ora titil malah remuk ajangle iki. Mula aku dinekke untune rusak ya men, wong nyata. Iya. Aran patih Aku ki dhisik hansip gedhong tengen. Oh iya ta? Heeh, angger meni garukan repot dhewe aku. Mergane? Ado kenal e. Lah sok voli mungsuhan karo pelawak. Bal-balan karo pelawak. Oh iki mbiyen juragan to. Apa? Juragan. Ngawur, pengepul. Kuwi tenan angger muni gropekan rukutuk ngono ki. Aku ra melu mulai aku mek jaga radio orarine kuwi. Nek melu wis do ucul kabeh karepe dhewe. Alah Pak De Marwata saiki kaya ngono njero anggak wong ngono ya ketemu ning Kridasana tetek bengeke aku njur minggat. Sik aku ki pawaka. Oh apa? Pawaka ki bantuan komunikasi sing linemah saiki Hansip dhisik iki kei pawaka. Aku pawaka 69. Waduh, glering pian ya. Zaman Merapi erupsi kuwi. Erupsi Merapi. Sampeyan yo nganggo kertu anu nganggo radio panggil. HTO zaman erupsi Merapi. Aku ning Jakarta dadi aku ora ngerti apa-apa. Ora usah nesu, ora usah santai wae. Ora nesu. Urung-urung aja menterlengar manu. Iki iya ana cerita lucu meneh. Apa? Erupsi Merapi iki aku sowan Gustine. Gusti, niki dos pundi nikahanane? Pun tenang mawon. Pun santai mboten usah kuwatir. Mboten wonten napa-napa. Malam Jumat Kliwon erupsi gedhe to kae. Aku mara ning Didonegaran. Gustine wis ning Gunung Kidul. Disiki ngungsi. Aku batinku kowe lha iki kawulane sing dikorbanke. Halo Gusti teng pundi? Kula teng Gunung Kidul e. Ha niki sing anu semah kula wedi. Wah, cilaka iki agek kepiye iki aku? Ya ora piye-piye. Ya sepanjang kudu ngono ya abot garwane mbangane kowe nek aku ya bener. Kuwi logis kuwi, ngono kuwi logis. Ora kena dimerekke ya memang kudu. Wah, kowe mbela kono. Lho ora nyatane ya ngono, mbok kowe ya ngono kok umpama kelakon kaya ngono nek bojomu wedi. Yaga sing mara nggonamu. Ayagane mati ya ben kowe mesti ngungsi karo bojomu. Kuwi logika, Dik. Bener, cocok kowe, heeh. Apa? Cocok bener. Apa sih? Dicethake lho, Kajo. Iya. Lela buhan nipun kang kinelong Tripra. Tri kok pri. Tri Prastiwi. Kita kowe seneng tenan lho Prastiwi kowe. Aku ya isin to. Isin piye maksude? Nah, ya to.
Moh tur ngirit ndek bojoku iki. Kok ngirit? Jarike taplak wae iso cendhi. Iya, kurang ajar ta kowe ya. Karep guna Tur nek dhek nek kademen cukup dibuntel korane wis. Oh, sia-sia. Iki dulurmu lho. Sia-sia. Padake greh pedo enek. Ana tuku nang pasar kae tombonge dibuka terus mek dibuntel koran. Oh, kualat kowe. Kae ora, kae iki sing ngetut akeh tak ajar mayang kae sik nyindeni prastiwe. Mulane seprene iki tak mimi tenan. Ayo. Lara kowe, aja lara yo aku menyang ayo aku ngono. Mus. Aku rada masuk angin. Nek ayo, pokoke mangkat tak keroki nganggo entrong aku yo. Tarane muni, aja lara yo kowe. Mati sisan. Ora kok yo, aku Aja. sayang karo kae. Sehat aku seneng Prastiwi sehat. Heeh. Iku single fighter. Sinden kendele ra jamak-jamak. Bapak dinyangi. Ora kuwi. Tak gawa ning Pelimbang sak rombongan iki ning tengah ngalas ki ora kuat nguyuh tetep njaluk mandeg kok. Mandeg, aku wis ora kuat tenan. Yo iki nang tengah ngalas. Iku akeh beruang, ora wedi. Aja kuwi. Ora wedi ngono. Ambareng mlebu sak mlebu ngalas sumpah kuwi yakin. Takono penabuh-penabuh sing melu. Mlebu ngalas dhewe nggo aku sak botol kae. Wah, aku arep nggo ngopo kae aku yo ngono. Bareng wis rampung metu. Tenane ana beruange ngono. Oh, ora ditubruk kowe aku. Aku pas ndodoki mah kono gila ngene. Ah iya. Ah beruange ya ngerti nek sing mara ning kono ki leluhur. Jadi begitu dhek ndodok beruange teko. Waduh. Nuwun pangapunten Yang Putri. Blas lunga. Wedi nek karo Prastiwi mesti. Edan. Kowe lah sinden iso ngalahke beruang ya lagi iki aku. Iki setan radoyan demit randulit rumang samu aku nek nganggo aku kulino. Tau dunek-unekke jaman aku sik tugas nang Depen. Oh, ta. Sak rombongan ngono arep wong pegawe anyaran rak wedi arep pipis. Aku yo menyangi bengi. Dunek-unekke Margane lah lali akuan urung tak buka dadi lambah-lambahane ngebis kae. Mulane kok pirang-pirang. Iya. kaya purune kang Tenan tenan tepi nuhani trahu tamo mangga lele temlong ning ning ayo mangga
Delta. Jagung saka pinane Pak Priyayitna saking Puja Kesuma Palimbang. Ya, wis diaturake. Iki uga panjenengane nyuwun kelinci ucul karo kaya sing wis tak bahas karo Lek Marwata mau. Kelinci ucul iki karyane Kinarta Sabda. Ya, sing tak kandhake ya kuwi lho, sarung jagung. Iki jaman semono ana wong tresna direwangi munggah gunung ya dadi lagu. Nggih. Termasuk kelinci ucul iki diripta dening sang maestro ya dadi lagu. Nah. Wis sesuk mbok ngarang lagu Lek men rada terkenal. Aku ya. Ah iya, karya Marwata upamane Pangkuruntu umpamane. Kuwi cukup iringane ming anu apa jenenge sikat karo tak tak. Kok sikat to, Le? Apa? Pasah. Dadi ora asah nesu. Kuring ngakara srok ngono. Kok pangkuruntu. Ayo, Mbak. Ya iso. Ah. Sok tak gaeke, Le. Iya. Tanggapan sing keri ning kene neh. Tanggapan sing keri nang? Nang kene. Apa mesti, Pak? Aku takoni. Sida to, Pak? Sida kok muni nggih. Sing muni nggih sapa? Aku. Ayo, Arisa genti, yo. Kelinci ucul. Ya, men dibeda-beda ora mung ajeg. Prastiwi urung lho. Oh, duduk Arisa, kowe hamil muda. Prastiwi maju, Pras. Ayo. Kowe ora takon nembang liwong kok ndak begijikan tekan ndi-ndi. Begijikan kowe sadele didepke nang ngarepku terus. Ha mbok ditumpak. Ya apa? Dicengklak. Balenono tembungmu. Sak klimah tembungmu nyorok rasane wong tuwa. Waduh, kata-kata ketoprake apik lho sampean. Apa yang bar dicet? Pras. Didhawuhi lho. Ya, oh piye bareng gagah pideksa godhek kok simbar jasa. Wah, tenan. Kaya ngono iso ngalahke beruang ya padahal. Tenan. Ora mergo dedeke kok beruang le kalah. Apa? Yoni. Ngopo mendeli? Modal ora we. Ha iki balaku e. Duwe tenan. Mbak Yuku tersayang e. Ayo aku kok ora wedi pe wong beruang. Kok malah tengok kaya ondel-ondel. Wong loro tengok kabeh. Ya
Ya Mbak Orisa kalih kula. Ya ora apa-apa. Ya kana Mbak Orisa. Selawase aku nyambuk alah dibenake jaremu kuwi melorot. Ya ben nginceng wae enakno kaya ngono. Ora ngeceng nang ngancing ra ya ngisini-sini to, iku nang pasamuan e. Wong aku ra isin kok. Apa? Aku ra isin. Aku dek sekolah pas pelajaran isin ra mlebu kowe. Terus dasare dhek cilik panganane bong kok. Terus Bareng gedhe rai gedhek. lah iya, malah rada gedhe nguntuti boto karo semen. Raine rai cor. Jegluk ki montran ndase sing liyane jegluk. Cor. Kowe engko nek diwales lho. Ora. Pun Bapak paman. Bapak paman. Paman Sengkuni. Paman doblang. Ya dibawani. Kula riyen, Bu. Enom sikil. Nggih. Undang ki Dik wong dhuwur kowe. Ampun. Ora Do apa. wedi iki sindan-sindan operasi iki do Sepuh gila. Bupras. Oh, dhuwur kowe ning ngawune tuwa. Nggih. Sipras. Nggih. Gawune Aku nggo nglilipi kowe. apa? Nggo nglilipi kowe. Apa? Awu jare. Oh, aku nganggo belor kok. Belore apa? Kacamata wah. Kowe kuno banget tuh. Ancen aku karo laire kuno kok. Apa nek kuno kelek? Bulan kae kuno ora ana bulan srengenge selesai kowe. Wis ora usah ngrungokke kowe gak nembang. Lah ngrungokke sapa arepan? Seno ya ora omong sakle agean. Yo, aku wis tobat musuh kuwi kok. Yo. Aduh, kelinciku. Artikulasine sing cetha, Dik. Oh, mboten cetha. Kowe kok klinciku ucal ngono. Oh, nggih. Dibaleni Iki meleh. soalé suarane sengo to, Lek. Swara irung. Oh. Dadi aduh klinciku ucal. Iya iya iya. Ya Iya. sak tirmo nek ngono panjenengan. Ha kowe ngene iki adegane kowe sing nembang. Nggih. Kae sing ngetok men roman ketoprakan roman. Prastiwi Aku pasangane wong edan iki. Wong edan ki malah nguyuh ning dalan bal ra seneni kok kowe iki. Mbok nguyuhi kowe barang bebas nek wong edan ki. Sing waras meluh liyane kowe malah kedanen sik liyane nek wong edan iki semetetek karo kowe wae. Ayo yo. Monggo, Kang Bu. Mas ngono yo. Nah, iki ngetokke lek marwata ketoprak senior e. Kok gelem tenan mah gilani. Kowe engko tak suntik schizophrenia dhisik. Kuwi penyakit sing mek nangan-nangan, penyakit sing ora tau cetha pikirane labil. Dadi weruh wong elek ketoke bagus. Kuwi tak suntik kuwi sik kowe dadi aku tok sawang ketok bagus. Ning aku nyang kowe ketok cilik kene. Dadi ning ngedusi ayo gak adus kan apa? Nyek, Disayang. Pak nek apa ling undang? Kang Mas. Wul Kang Mas. Elik kok ngene kan Kang Mas. Kowe kaya ngunekke pit wae. Mas ki melarang. Iku capek kok. Kok capek. Kok capek aku bagus banget ngono. Wong sing nyawang picak sakle dadi Kang Mas. Kang Mas aja kramas. Aku tutu ketoprak. Ayo diajari lek aku radimu. Ayo belajar sesuk. Iki calone tak do dadake ketoprak kabeh sesuk. Aku dadekke apa? Kowe dadi watu wae sesuk. Ngembleki kowe. Cilaka ta. Syukur kowe karo Mbak Yu andiranya. Apa meneh kowe ngaku like wis ngonoke kok. Kang Mas. Apa diajeng Prastiwi? Wah. Menapa leres? Mbuh. Ama takone menapa leres ngono ayo mbuh. Ayo urung rampung kok kowe iki. Kok rampung iki? Menapa leres ngono ngarang apa? Sepasine kedawan durasine kedawan. Iki arep tendi seneng dawa kok. Apa? Berarti kayu menapa sampun paripurna ayan wonten ing praja ngendi ngono.
Menapa sampun paripurna ayam wonten ing praja Taman Siswa? Nek taman siswa kuwi dienggo sing kelase mahasiswa. Nek kuwi lagi taman madya, SMP, SMA kuwi paling banter. Wes selingi meneh. Selingi. Ayo kono men roman, kekep-kekepan. Lah mau kecokot malah dodol dua raiku. Kowe untuk kuwi ora kena raimu, wong kowe mek sak guluku lho. Ane sak kae ngono iso kena remuk kowe iki bablas kok. Kaya digandeng kaya lupat-luput wae iki. Ya teneng ndi bojoku iki mau. Ngene iki lho. Piye wis kaya nyekel termos aku nek ngene iki. Terus kena. Mangka iku dadi katras naraku Saiki cetha ta? Cetha. A I U E O E. Ah, iki kudu cetha. Olah vokal. Diajeng Prasti. Penapa Kang Mas? Apa sing dadi pamundhutku? Pamundhutmu bakal tak udaneni. Waton aja ngedhuki lintang lan rembulan. Kula nyuwun pejahipun panjenengan. Aku gelem mati Prasiwi. Aku mati ning nek mati sumeten meneh ya. Iki padha karo duwe bojo Pak Geblok karo iki tenan. Kaya penyakit kolera no. Aja meng kowe, aku wis sing bayar bendina dimbleki watu. Ya. Ngalor ngidul Ngono iki cetha. tepung gelang mung kejelik Nggo cithakan patung kasongan rada wangun. Sapa? Cah kono nek kowe ora. gentosan mboten Bu Heeh, kowe ya melu nembang, Pras. Ora mek kaya kumbahan klumbrak-klumbruk nang pojokan. Nyambut gawe kancane ke sore ora leren aku. Ngono nek dilokke aku ora tanggung jawab. Ah, tak dodo saiki aku apa diolo-olo malane nyuda dosa. Ya dimbleki watu. Saiba. Walah untune. Wedi aku meringis. Bunga rasaku. Ngeneke aku merongos dek lambene mergo cilik tipis. Untune sing gedhe ngarep kaya untu bajing. Ngerti ra? Yen metu bakal tak candak. Yen mulih bakal tak pondho. Iki lho sing tak senengi wantek suarane. Kancane do kentekan swara dhewe ora tau kentekan swara. Ha piye lar kentekan swara wong sengi ya ora nyuwara kok ya mesti akeh serepe kancane do nembang dhek ora. Anane medidis. Nyuwun sewu nggih Gusti Yuda. Ora apa-apa, ora iso tak paringi pangapura sliramu ora. Aku duka kowe kok. Aku karepku aku kok. Niki kula wong tua. Ya tuwa aku karo kowe. Ah, mek tuwae dipamerke mbahku itu ora tau pamer kok. Ora apa-apa, engko Gustine mesti sik takoni aku. Yo bublas niku terus purun jumeneng joget to. Wah, nika nek pun Kang Slupan. Nika nek ora Kang Slupane golek Slupan. Tasih Gusti. Goyang panjenengan tasih. Ais. Kacar kowe. Napa?
Kurang ajar Prastiwa. Nek reka-reka omonganmu ora iso ditata banting iso cendhek lho kowe ngono. Banting wae Dik. Bang dijroke medun ngono. Kok dumemeng sumbar iso ngalahke beruang kok. Jur arep sak penake. Cuman toko. Sing ngalahke ra udu kowe. Dudu kowe Mbah Wedok. Mbah Buyut. Yo. Kelinci ucul. Ngobengi kota sateruse jeglok neh. Ora. Jan nek kancan iki jarikan ki kaya apik-apik. Barang kowe kaya nganggo long dress ki Mas aku. Ayo senengane kowe iki nek gerakane Orisa ora wangun aja tok tirokke. Ngene-ngene mau ki sing wangun ya Orisa. Aku ora wangun e. Engko nek ra ubah ya tok tekokke. Nek ra ubah. Ora. Men. Wangsulane kaya ngambang. Ora. Ora ubah mbok emen. Ubah malah medeni bocah. Nek urip golek dhuwit. Ya. Sampun wis elek dosaken ngono ya matur karo Gusti sampun kalah dosaken. Nggih, sampun Gusti Yuda. Ah, ngono nganggo tata krama. Ah iya. Sesuk tak gone ning Jakarta kuwi. Hah? Tak gone ning Jakarta. Sapa? Prastiwi. Arep jak pentas. Ora. Ngopo? Arep tak padhake boneka sing nganggo batu sing ngene-ngene lho. Ora sia-sia lek ora. Ora nyaten suarane ya isih apik. Dhewe wis maksimal lho le pentas ki mau berusaha supaya iso ngembari Orisa. Rong bengi iki dheke pancen tenan ngetok kadigdayan. Wah, tenan. Pokoke nek nang muni nang Yojo nek Prastiwi urung adeg ki penonton ki getun kabeh. Mulih doan. Wong sing bakul mangkok dipecahi kok gara-gara Tenan. Prastiwi ora ngadeg. Toko bangunan kuwi sing dituku nek kuwi urung ngadeg ki gerobake do dicokoti dhewe-dhewe.
saking cintane karo Prastiwi. Iya. Fanatik. Hah? Fan fanatik. Ah iya, fanatik kok fanatik. Fanatik. Ayo, Regong ganti kowe arep nembang apa? Aku sing kur-kur wae ya, Tru. Iya, ini tinggal penutup. Engko gek lakone diteruske. Iya. Ngaturke apa? Jaiwana ki ya karyane Kinarta Sabda. Yuk. Jaiwana boyang bayingan rasaku. Jaiwana bayangku bayang rasaku. Sumringah iya. Jaiwana boyang bayingan rasaku. Jaiwana boyangku bayang rasaku. Jaiwana asa wah, jos kok ayo. Ning kae lho. Sinuwun Ndarawati, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kok Ndarawuh ning Karang Kadempel. Apa iya? Ya disowani ya mbok menawa-menawa wigati engko ndak dukani. Ya. Ya dirampungke cukup semene engko diteruske lakone. Heeh ya. Janeng yaneng kaloka kadilangit. Mambang pantepasulan opamaneka lintang tulya kusumayana sumawur
nalika ten prayitna semuriris semuriris iko bali om niki kula kok malah kaget janur gunung kadingkaren ing ngadat sabene namung Ndara Janaka ning niki sinuwun Ndarawati Ndara Werkudara Kakang Semar kula sinuwun ngertiya nggonku prapta ing Karang Kadempel sayekti mung bakal nganti kelawan Kakang Semar saat majamu kabeh tindak pundi Yai Prabu Darmakusuma lan kadang-kadangku para Pandhawa wis ngencengake tekad kepengin nganakake sesaji Raja Suya. Mongko wektu dina iki aku kelawan Werkudara Padri Janaka golek ya kuwi syarat sesaji Raja Suya wujuding Nalindra ing kudu dadi ganjel korbaning sesaji Raja Suya. Ngaten Den? Iya. Mongko wis gumolong tekad ing Werkudara kelawan Arjuna. Ya kuwi kudu mapan ana negara Giribajra. Ya kuwi kang aran Prabu Jarasandha ingkang bakal nganake sesaji kunjuk Sang Hyang Lodra. Ingkang kudu tekaning mati dadi kurban ganeping syarat sesaji Raja Suya. Kakang Semar. Nang kula caos pemut lho Den, sing ati-ati. Merga Giribajra menika kathah sandi-sandi sing rempit lan angel dipun gagapi cara kamanungsan. Aku wis matur kelawan kadangku sakarone. Mula wektu dina iki, ayo Kyai Semar ndak kanthi prapteng negara Giribajra. Aja nganti kesuwen, nanging tak jaluk aja nganggo wujud Nalindra utawa nganggo asma Nata Ndarawati. Kudu nganggo Karti Sampeka. Nggih, srananipun Werkudara. Nggih. Janaka wonten dawuh yen wis prapta Giribajra aja ngaku Raden Werkudara apa dene Raden Arjuna. Wong Giribajra ora bakal padha ngerti lawan sira yayi sakarone. Mula wektu dina iki pun Kakang bakal salin wujuding Brahmana ya kuwi nganggo jeneng Resi Padmanaba. Yo aku arep nganggo jeneng Resi Balawa. Nah ingaten kula mawi tenger Resi Suparta. Kakang Semar aja nganggo jeneng Semar Petruk Garing Bagong. Kula tak nganggo Janggan Semara Santa. Nala Garing nganggo apa? Waduh, lah tak golek jeneng itu. Ya sakarmu jeneng sapa? Begawan Similikidi. Angel truk jeneng iki wis pokoke mung iki kula Garing kali Bagong niku mung manut mawon. Nek takoni wong ora usah dadak aku jeneng ngoten mawon. Mengkono Petruk nggih. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti budal dina iki Kakang Semar monggo Gus kula dherekaken ndara alon-alon mawon boten sakesusu leng-leng ing driya mangungkong
Kresna sinayang manggelung mintonaken dewi kramanira kang mitraning asta aning asta Arjuna kula maring adhaw saya caket nyaketi negara Giribajra waspadakna kae pucuk ing Gunung Tityaka ya Gunung Setyaka wis katon malira tambur ing kedadian saka kuliting Prabu Briyadrata kasinggihan Koko Prabu yen saya cedhak tan wurunga tambur kae mesti bakal muni Arjuna kula wonten maring adhawu mustiya jemparing pangruwatan sok maning Briyadrata sing mapan ning tambur kae ruwaten supaya manjing kasuwargan nyun pangestu Kanjeng Koko Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Janaka Janaka jemparing pangruwatan sampun wangsul bidoripun wonten ludira Koko Prabu jagat Dewa Bathara yen ngono pancen wis bedah punang tambur inggih lan sok maning Briyadrata wis manjing ana ing kasuwargan syukur yayi yen to Siadi bisa dadi sarana ruwat penandanging Prabu Briyadrata ing Giribajra kebareng paduka Kanjeng Koko Prabu jemparing pangruwatan simpenen ayok manjing telenging negara Giribajra swawi kula dherekaken Koko Prabu ingkang mapan wonten ing Taman Sari negaring Giribajra nenggih garwaning Prabu Jarasandha ingkang wewangi Dewi Rantamsari katingal cawus gawayane rengu pasuryane mboten katingal bingar katingal lamun nawung sungkawa awit kaprawasa ginarwa dening Sang Prabu Jarasandha ing cipta mboten gadhahi raos tresna mila persasat kinunjara dening panguwasaning Sang Prabu Jarasandha satemah sumpah prasetya Sang Dewi Rantamsari mlawi wonten satunggiling satriya ingkang saged ngluwaraken prandanging Sang Dewi Rantamsari sang astanipun Prabu Jarasandha nedya den suwitani ngantos akhir ndelahan lamun wanita bakal jinunjung derajate minangka dados sumitraning Sang Rantamsari mulat Sang Arjuna sigra mlebet jroning taman
Mara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Nuramet Mas Kalimantabe tinepi ngelodo di Dumawang Tawang Towang wonten satunggiling brahmana muda ing mlebet jroning Taman Negaring Giribajra menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun mriksa menemban panjenengan menika sinten peparapipun. Nun sewu Gusti Putri menawi paduka ndangu kalian kula menika Pandhita Nglana tanpa dedepok ingkang sudi mestani dhateng kula pun kula Resi Suparta. Panjenengan Resi Suparta inggih mila mekaten. Ingkang wingking sinten? Kula pun Resi Suparmin. Kepernah menapanipun kan Resi Suparta menika kadangipe. Oh, kadangipe. Inggih mila mekaten. Petruk wong edan. Wis meneng mawon. Kula niku bingung golek jenenge. Ingkang wingking sinten? Dipun tepung Ngilaheng. Waduh. Wis armune wis dadak nggo Ngilaheng. Awi gena ngastu Purnama Sidhem dipun temongaken kula Begawan Durna. Lah. Ngawur to senengane. Durna iki wis eneng. Oh iya, Ding. Ha sapa ya, Tru? Begawan Bisma. Was. Abiyasa. Wah, wis liyane to, Gong. Kula Begawan Santosa. Nah. Apa kuwi ora Begawan Santosa. Ora Patya Santosa. Engko Wisnu barang ngono, wis le anu ngono to. Oh, kuno to. Begawan Santosa. Nggih, Ngilaheng nggih. Nuwun sewu nemban wonten menapa dinijengan dika rawuh wonten ing Maman. Saking katebian kula midhanget sumpahipun Gusti Putri. Wonten menapa Gusti dene panjenengan ndawahaken upata? Inggih krana anggen kula sampun boten betah apan wonten ing Taman Negaring Giribajra. Estunipun kula menika boten purun dipun wengku garwa dening Prabu Jarasandha. Namung ajrih menawi tiyang sepuh kula dipun pejahi tuwunten kula nderek kersanipun Prabu Jarasandha. Nanging nyatanipun kula menika boten gadhahi tresna sekedhik kemawon penemban tumunten kula lajeng ndawahaken sumpah dipun sekseni dhateng kiblat papat segara gunung sining rina wengi. Sinten ingkang saged ngluwaraken kula saking Taman Negaring Giribajra menika menawi priya badhe kula suwitani, menawi setri badhe kula dadosaken kadang kula Sinarahwadi penemban. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing Gusti Putri nyuwun pangapunten kula badhe waloka. Tobat panjenengan badhe waloka menapa? Estunipun kula menika sanes pandhita muda. Kuna sanes Begawan Suparta. Tobat panjenengan menika sinten? Dipun tepangaken kula pun panengah Pandhawa Raden Arjuna ingkang badhe ngluwaraken paduka Gusti Putri saking regemanipun Prabu Jarasandha. Tobat Raden. Ingkang tanpa pepindhan Raden, nadyan samangke kula pinanggih kaliyan panjenengan estunipun sampun dangu kula menika mireng dhateng asma panjenengan. Ingkang sakalangkung ngedapi ngumandhang asma panjenengan. Mara saiki kepiye tak tanting upama aku ingkang ngluwarake sira Dewi Rantamsari.
Apa kira-kira kowe saguh ngladeni kelawan Janaka? Tobat, kula pasrah jiwa raga kula dhateng Jengandika Raden. Ndara Janaka iki kok nang ndi kok entuk-entukan jaga. Wong bagus kok. Kowe ya entuk ya paling gutha. Gutha dengkulmu ora. Gutha ya apa tuwa. Wis ben ora. Gong sapa iki? Ketoke ora gelem nek karo kowe truk kowe. Ora da lumayan paling kowe tandinge ya aku. Tobat, wonten menapa? Panjenengan kok mandeng kalian kula mboten. Sajaipun le Mas Padake kok nganti saka pasundulan tekan jempol sikil kok diurutke sewiji-wiji menika wonten menapa? Oh, galak, Gong. Sip. Aku nek karo wong alusan malah ora betah. Anggere gayeng pokoke. Wonten menapa? Panjenengan badhe kurang ajar. Nggih. Melu-melu bendara sampean. Bendara sampean bagus ning ora urus. Ngatasi mlebu negarane wong lah kok nggonjak karo Prameswari Giribajra. Apa dianggap emban ta iso wadul karo Nalendra Giribajra? Sik to. Sik, Mban, sik aja nesu. Ora nesu arep apa? Wong lanang nek dinayati ora rempelok. Wis mikir aku arep mlayu. Seminggu ora? Wah keprok watu ndasmu mudhar. Wis Gong aku nyerah. Ora ana ututane digetak-getak. Ngene ya ndasmu kowe. Ya wis. Rumangsane anggap jenenge ora ayem kok iyem-iyem ae. Gusti ngaturaken ketiwasan Gusti. Bang Waruna kadinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing wine panca waladal arca manik sejati ning alam kang tinuding jagat Jayasena wonten dawuh Rama. Kabar sing tak tampa Ratu 97 isa dikunjara dening pamanmu Hamsa lan Dimbaka. Mung kari ngenteni 3 cacahe. Iya. Ganep 100 bakal tak bekakak tak bleh ning alun-alun. Dadi srana kasembadanku nggonku ngaturake syukur ngersaning Sang Hyang Bathara Ludra. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi dipun keparengaken ingkang putra pun Jayasena Jemadung sarta badhe munjuk atur. Ya, piye? Estunipun mumpung tasih wonten wekdal ingkang langkung sae kula suwun kanthi sanget paduka Kanjeng Rama njugaraken anggenipun ngawontenaken sesaji kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang paring derajat pangkat ingkang paring bondo donya miwah rejeki wonten paduka Kanjeng Rama menika sanes Sang Hyang Bathara Ludra nanging panguwasane Gusti ngakarya jagat Rama menika lepat nemtokaken panembah panjenengan menawi Kanjeng Rama badhe ambekakak Nalendra 100 menika menapa Kanjeng Rama boten gadhahi raos kamanungsan ing atasipun Nalendra 100 cacahipun boten lepat boten klintu tumuli badhe kapejahi wonten negaring Giribajra. Tanwandi mangke negaring Giribajra boten saya kuncara nanging malah saya banger bacin asmanipun Kanjeng Rama iblis lanan pat. Wah! Wah, keranjingan bangsa telek. Wah,
Kowe bayi wingi sore mulang karo wong gerang. Ngerti apa kowe? Kudune kowe kuwi nyengkuyung karepe wong tuwa, ning malah mulang kaya guru mejang kaya pendhita. Estunipun dangu anggen kula kepengin ngemutaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Menawi menapa ing paduka tindakan menika lepat tumraping agami, lepat tumraping kanalindran lan lepat tumraping sesrawung ageng wonten ing dalam. Ya cukup. Sakukan cangkem. Ayo minggat. Aku ranti anak kowe ora apa-apa. Minggat to. Ora lunga saka negara Giri Bajra. Tak keprok dampar pecah ndasmu parat kowe. Jawa Gusti. Dereng apa? Sama-sama kalampatanipun ing abdi pun emban tadak wadana Gusti estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka. Dereng apa? Bilih wonten maling aguna bandha donya kon ngrobaki aku ora bakal uwel yen pancen ana maling. Sanes wujudipun bandha donya nanging ingkang dipun cidra inggih menika garwa paduka Dewi Rantamsari. Piye? Garwa paduka dipun cidra dipun gonjak dening satriya. Ingkang bagus citranipun samangke manjing enten ing Taman Sari. Wah, iblis lanat kuku karepe. Hei! Wah! Wah! Udik macan turu mbeda singa barung. Wah, sapa wani nyenggol kulite garwaku nyawane ijole parat. Wah! Sesumbar lindho bumi kuncing kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati ladala. Wah, ana pendhita telu cacahe nganggo jubah. Sapa iki? Nyuwun sewu Sang Nata, dipun temangaken kula menika Brahmana Kliyang Kabur Kanginan. Nami kula Resi Suparto. Resi Suparto. Inggih. Sing gedhe napa? Aku Resi Balawa. Kula pun Resi Suparto. Sing mburi dhewe ilu ketok sapa? Aku ora melu-melu kok. Wedi ta trek kowe? Wedi. Dadi gedhe banget kok. Ayo. Nek nesu wis melar apa-apane kaya ngono kae. Ana ngapa kowe mepeki karo Prabu Jarasandha? Sinuwun, nuwun sewu. Estunipun kula badhe pinanggalan panjenengan badhe ngaturaken pralampita ingkang sampun kula tampi. Lho, pralampita apa? Kula menika nampi sasmitaning Jawata nyumpena bilih negari Giri Bajra menika wonten wujudipun reca nalindra ing Giri Bajra Prabu Jarasandha. Nanging sareng kula tiling-tilingaken reca ingkang wonten pasumpenan menika mestakanipun saking emas, badanipun saking perunggu, nanging manipun lah kok sukunipun saking lempung. Impen werdine piye? Nuwun sewu, namung badhe ngemutaken bilih impen menika werdinipun nadyan panjenengan menika kebegan derajat pangkat sedaya sami lirip kaleng Prabu Jarasandha. Dasaripun gadhahi panguwaos kukuh bakuh sekti digdaya tanpa aji bebasan sekti kalintang jayaning perang.
Namung perlampita suku ingkang dumadi saking lempung menika ateges boten dangu malih panjenengan badhe rubuh adegipun minangka dados Nalindra. Tegesipun negari Giribajra menika badhe bedah Gusik. Aja watun ngucap, Sapa sing wani karo Prabu Jarasandha? Sapa sing wani karo Prabu Jarasandha aja kok wujuding jalma lumrah nadyan dewa wae ora wani mudhun ana ing negara Giribajra. Lah kok tadi kowe gumampang ngucap yen to Prabu Jarasandha bakal lubuh kanalindrane, bakal bedah negarane. Sinuwun, sumurupa. Lek nomripatmu gatekno gobokmu aku Ratu Ndarawati. Prabu Sri Bathara Kresna iki adhiku Werkudara lan Narjuna ingkang bakal ngadili karo kowe. Wah, bangsa telek, Wah! Wah, setan. Wah! Wah! Ratu Jire getih wedi mati. Mlebu negarane mungsuh dadak etok-etok dadi Brahmana. Wah, selak ora sronto wis rasa omong-omongan tak geceke sirahe. Werkudara sabar. Ayo, aku yang bakal ngadili karo kowe ning gandeng aku ki wong adil, aku ki wong ora seneng keroyokan. Mula Jarasandha, kowe tak wenehi ngamardikan pilihan antaraning telu iki sapa sing bakal dadi mungsuhmu? Kowe Ratu Jire. Mburimu sing dodok kae bagus klemak-klemek midak telek ora gepeng. Mungsuh aku ketanggungan. Sing gedhe dhuwur iki Werkudara. Ayo kowe sing dadi mungsuhmu. Ya ajang kae. Werkudara, yo kowe ratu sing mulang sarak Watangkara Budi Candala bekakak ratu satus. Yen ora tak sirnake ngregeti jagat cangkeme. Ayo, kowe iso menang karo aku sasat iso njara langit. Aja kemewat sing dadi nyatane. Tebak dadamu sirna Margalayu. Ngatos-atos Dutin, ngatos-atos Dutin. Cerewet. Wis arep wiwit dadak ngetok barang. Oh, alang metu dhewe kok seneni. Ora gayengke diseneni. Oh. Pahit. Gadul dasmu.
jamu. Ya. Awas. Aduh. Wah! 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 Yo! Wah! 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 Oh, ha, ha, ha. Werkudara. Alot kulite. Wah. Tak tujah nganggo kuku Pancanaka bola-bali ora apa-apa. Aku dicokot guluku. Yen ora tak kipatke iso tugel guluku. Kowe iki nek diceritani wong tuwa gatekke. Minggat ngono. Oh nggih. Ora entuk eksis tenan. Kowe iki nek diceritani wong tuwa gatekke. Cerita piye? Jara Sanda kae lair piye? Aku kandha to kae metu saka wong wedok loro, ibune loro, laire separo-separo. Mula sawangen to. Awake kae rak beda to. Gelis tagenan nganti tekan dada kae ditretes inten kae rak nutupi keringkiane. Tok pateni piye wae ora bakal tekaning mati, nek ora tok pisah dadi loro. Modar. Werkudara, kowe arep ngopo kowe? Wah, aku ora iso tekaning pati. Ora ana sing iso mateni Jara Sanda. Kowe arep ngopo Werkudara? Kowe arep ngopo? Wah! Waduh. Ah!
iki nek gugu karo wong tuwa ora dadak rekoso lehmu perang. Mati to. Nek gugu Petruk ya sing gagak rekoso lehmu perang. Iki ngopo lho cah kuwi? Romansaku kok mesti ubeg wae gek polahe ana wae. Matoti walik. Wis ora usah omong. Harmonis mati to kok matoti. Mudar. Tak blerek mubeng wetenge pisah dadi loro. Mesti tekaning pati. Aduh sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Sapa iki? Kula pun Jayatsena. Kula putranipun Prabu Jarasandha. Wah, ora nrimake patine bapak wak babarke pisan. Kosek. Werkudara aja kesusu. Ngopo kowe sowan? Kula ngaturaken panuwun. Dene sak mangke negari Giribajra sampun nuwal saking cengkermanipun tiyang sepuh kula piyambak. Inggih menika pun Prabu Jarasandha. Lho, bapakmu mati kowe ora nesu. Nyatanipun istripun kula sampun dipun tundung kesah. Krana kula ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula. Oh ngono. Iya, kasinggihan mekaten. Lah sak banjure kula pasrah bongkokan. Jayatsena wonten dawuh, aku ora nedya medhah negara Giribajra. Ya mung kepengin nyernake kalawan wong kang watak angkara budi candara. Kasinggihan mekaten. Negara Giribajra lenggahana, kowe jejuluka Prabu Jayatsena, gumanti keprabaning wong tuamu. Lho iki. Ning ku ya kuwi. Negara Giribajra tetep ke bawah keperintah negara Ngamarta. Lho iki ngestakaken dawuh. Aku njaluk 197 kae araken prapta negara Ngamarta nekseni Sadyajaya. Lho iki ngestakaken dawuh sinuwun.